Gamblang trawaca bebasan jangkeping parama sastra tan ana kang kajijir gunging panuwun ingkang tanpa windan inggih punika adicara kasigek kanthi palereman sauntawis New Arista samapta ing gati sawe go ing diri Mas Didik nggih siyaga monggo kaliyan punika kadang sinoman muda tumaruna monggo kepareng ulah krida kanthi mijiling punang sugapta inggih wus mingset lenggahnya temanten wonten madyaning sasana rinengga kang kiniliran ilaring manyura kungas gandanya ambar jroning pawiwahan semono dupi wus hangancik titilaksaning upacara kirab sang suba manggala ya manggala suba ingkang angirit kalian Dumas Manggala daya kekancangan tumuju sasana rinengga sas mita dumateng kaki soni temanten arasa rucat busana lendra gantos arasuk busana satriya tama mapak rawing suba manggala nyuwun dipun serampataken monggo Arista muda laras monggo. Temanten sarimbit kinati pancing tumuju madyaning sasana busana arucat busana nalendra gantos arasuk busana satriya tama anggenipun jumangkah tansah gegandengan asta pratandha yen to tresnane wis